Hasbuna Allah wa ni'mal wakil wong kuwi nek duweni niat sing suci, niat sing apik, niat sing ikhlas. Oh, ngono ah. Turut dasare duweni penemu sing luar biasa apa? Apik-apike wong urip kuwi nek uripe bisa piguna tumrap wong akeh, beciki-becike urip kuwi nek wong mau iso nyenengke wong akeh. Insyaallah apa sing dijangka bakal sembodo, apa sing digayuh bakal bisa rinengkuh. Ya heeh. Apa sing dadi niate ngati kang suci
bakal dingijabahi karo Gusti kang murbeng dumadi. Kowe kok ngendika kaya ngono? Iya. Awake dhewe wis ora mbah kaping 3 iki setiap taun sowan ana ing pojok watu ana ing dukuh ndelok. Oh ngono ya. Sambong ing Kabupaten Blora lek ora ana niat kang suci saka panjenengane Mbah Rasim ya heeh ya. Piyayine sing buntas babakan lahir lan batin ya kang sarta piyayi sing sembodo ya tangeh bisane sowan wis ping 3 iki lho Nok. Oh ngono ya. Merga saka tresnane panjenengane Mbah Rasim karo kowe. Heeh, iki wis dudu perkara apik karo elek leh awake dhewe nyambut gawe. Dudu perkara bergas lan orane leh awake dhewe nyambut gawe. Menarik lan orane pagelarane awake dhewe iki wis mlebu luwih jero ya kuwi manjing dadi paseduluran. Oh ngono iya. Iya kaya ngono ya kaya ngono. Nek ora nganggo paseduluran tangih awake dhewe dipercaya setiap tahun oleh panjenengane Bapak utawa Mbah Rasim menghibur masyarakat sing tanpa ngrepoti kelawan para warga masyarakat. Nek kono-kono padha urunan kepala desane Cancut Taliwondo iki wargane kon nonton diopeni mangane diwenehi palungguhan digratiske kabeh diragati karo Mbah Rasim. Mula kabeh wae tepuk tangan buat Mbah Rasim yang hebat. Kaya ngono ya ya heeh kaya ngono piyayine prasaja nduk wong sugih sing ora ngetok-ngetoki sugihe. Oh ngono piyayine lho sederhana ya ning lek ngendika ya carcor-carcor kaya ngono kuwi wis dadi watake tur sing diomongke kuwi nek iya ya iya nek ora ya ora nek bener ya bener nek salah ya salah. Oh ngono Ki mau sore udan makbres kaya ngono kae. Ora let suwe, ora gantalan jam, langsung tingkas terang. Mula dina samengko sing pareng mirsani wayang beyuh sawangen kiwa tengen ngarep mburi. Oh iya sakmono kae nok. Oh ngono ya ya. Iya. Kabeh mau ya disangkani saka prihatin, disangkani saka niat sing suci. Fa insyaallah kanthi rasa sing ikhlas saka panjenengane Mbah Rasim apa sing dadi penjaluke marang murbaning Gusti Kang Akarya Jagat bakal disembadani nyatane udane tingkas udane terang kaya ngene iso langgeng kang sarta iso gayeng leh padha mirsani. Nganti sing ngunen lho nduk aku mirsani penonton sing rawuh kaya ngene kae. Oh ngono Tur iki minangka percontohan. Percontohan apa? Penonton wayang kuwi sing adem ayem nek rame keplok lucu guyu ya ta. Ora nek sing teng brengok ket sore tak amati ya ana ing pojok watu kene. Kabeh gatekke ning pagelaran ana rame dikeploki, ana sing lucu diguyu. Oh ngono. Kanthi mesem guyu gembira. Oh ngono Ora nek sing teng brengok ning mburi kelir kaya daerah liyane ora eneng. Wingi ana daerah liya sing bengok-bengok ning mburi kelir. Meh tak jejek saka kene. Ya. Ning nyatane ana ing pojok watu kene penontone patut diajungi jempol kang sato kena nggo percontohan penonton wayang, penikmat wayang di seluruh Indonesia adalah pojok watu mula tepuk tangan. Wah. Ngono ya, yang iya. Kabeh le gatekke temenanan. Oh, ngono Ora ana sing ting brengok, kabeh gatekke ceritane dalange. Oh, ngono Aku tahu lho nduk nanggori penonton kuwi tenan. Penonton brutal nek ora keluru ning daerah wetan rasa tak omongke daerahe ning kuwi kelakon. Kelakon ya. Angger aku omong disauri kok mburi kelir, gek lek nyauri iki buanter ngono nduk. Oh. Lah aku omong ngene lho, wong urip iki kudu ngene, kok mburi iki nyauri tenane Pak Dalang ngono kuwi buanter nduk. Dalang ki lek dikonokke kuwi jan kaya stres kae. Oh, lek nang kene kena nggih percontohan. Enek meneh kedadian kuwi tak lakoni. Seksine kanca-kanca. Apa ya? Heeh. Saking brutale penonton. Ora kene to. Ora. Neng daerah wetan kono ora perlu tak omongne. Kuwi kejadian temenanan. Apa enek? Kira-kira dalang sak dunia kuwi sing nglakoni aku tok. Apa? Brutale penonton. Brutale perkara apa? Apa enek dalang ki rokok entek dicolong penonton iki ora aku apa enek? Kuwi tenan ya kuwi. Kuwi tenan kok. Kuwi seksine kanca-kanca. Lek nyolong rokokmu kok mburi kelir. Heeh,
komburi kelir angger aku nyekel wayang ini komburi kelir tangane mak telolor jukuk rokokku petang pak ilang. Aku bengok njaluk ning panitia. Pak kepala desa rokok kula telas dicolong penonton. Ditukone neh 3 pak karo lurahe nalika mbiyen kae. Lekas tak tinggal omong ilang meneh. Mula saking aku trauma karo tukang nyolong rokok ning mburi kelir. Ki ning isor dideboke tak siapi graji ki lho nduk mesti kuwi. Wo ngono ah. Lah nek mau nyolong rokok tak graji tangane ngono wis. Urusane keri. Lah heeh. Iya. Lah nek kene adem ayem ya. Wah, adem ayem. Para warga masyarakat perangkating desa. Ya. Pak Lurah, Pak Kepala Desa. Ya. Para pini sepuh adi sepuh, para kiai alim ulama padha tumblek-blek anggone bengi iki tirakatan nirakati. Ana ing desa pojok watu, ana ing dukuh utawa dusun delok. Oh, ngono ah, nggone duweni adicara manganan. Oh, iya ah. Kono-kono lek ngenekke manganan utawa bersih desa utawa bersih dusun utawa sedekah bumi kuwi mesti bubar panen. Nek kene bubar panen bubar tandur langsung dienekke tasakuran ing pengangkah nyuwun marang murbaning Gusti. Tetanduran sing ditandur para warga masyarakat ana ing pojok watu kene bisa ngrembaka, ora dipangan mereng, ora diserang tikus, hama lan liya-liyane, tandurane bisa nengsemake, bisa awoh sing luar biasa untuk warga masyarakat ana ing pojok watu. Allahumma amin ya rabbal alamin. Heeh, ya. Ngestoke dawuh yen ngono ya ya. Iya, pokoke niate apik, niate suci. Oh, ngono ah. Dadi wis ora asing meneh tumraping warga ana ing pojok watu kene. Wis ora asing. Wis ora asing meneh mergo setiap taun awake dhewe sowan rene apa karo Mbah Rasim. Mbah Rasim lek nganggep aku wis dudu sapa-sapa kaya anake dhewe. Oh, ngono. Kaya ngono ya. Heeh. Aku wis crita gawangan kelir iki mbiyen sing maringi Mbah Rasim. Oh, ngono ah. Tak nggo nyambut gawe tekan Jakarta, tekan Banyuwangi ya iki gawangan paringane Mbah Rasim. Oh, ngono ah. Ya, ah. Pinginane iki ya dikeki meneh. Iki bengi dikeki meneh. Lho, once. Ora tresno apa dikeki kaya ngene iki. Yo Kangko, kita kene kowe ngira tandha tresna. Oh, ngono ah. Ya. Ya yang ngestoki dawuh heeh. Wong liya dadi dulur iki kaya ngono kuwi temenanan. Oh, ngono ah. Slendra Sanga ya. Ah, Slendra Sanga. Ya, wis muga-muga warga masyarakat pinaringan guyub rukun ayem-ayem tentrem. Heeh. Pinaringan raharja ndereng sambikala, panenane ngrembaka. Heeh. Lan desa pojok watu dadi desa ingkang baldatun tuyibatun warapun gawur gemah ripah loh jinawi kerta tata harjo murah sandang kang sarta pangan ado saka bencana alam kang sarta digampangke lek golek rejeki dawa umure sehat awake slamet dunyane slamet akhirate. Allahumma sholli wa sallim sayyidina. Monggo panenggono Dwi Jalaras Indonesia jumeneng.
dipun Islam.